awake dhewe melu seneng no, nek penggede-penggede Blitar kuwi seneng karo kabudayan. Oh ngono. Heeh. Iya. Melu bungah. Ora mung Pak Wakil Bupati, keporo Pak Bupati ini dhewe saiki panjenengane Bapak Rianto ki selalu dan selalu kepiye carane kebudayaan namanya wayang kulit tetap berkembang. Ketitik nalika HUT Kota Blitar atau Kabupaten Blitar duk nalika tanggal 5 utawa 4 Agustus kae awake dhewe kang tinimbalan marak sowan ana kantor Kabupaten Blitar. Oh iya Mak. Tanggal 5 Agustus. Heeh. Lebu sembah nuwun karo Pak Luhur sejati. Oh ngono. Ya. Heeh, sing wis nimbali awake dhewe ndek mben. Ya mong sing urung gathuk iki ya karo Pak Henis kuwi kok, Nduk. Lah iya. Tanggalnya diulak alik ulak alik ya meksa urung iso awake dhewe ring iso sowan. Oh ngono. Ya. Iya, ya yes, nyuwun pangapunten Pak Henis sanes wekdal mengke saged sowan mriku. Ah iya, Mak. Iki mergo nuwun sewu September iki wis tutup buku, Nduk. Tegese wis kebek tanggalane nyuwun pangapunten. Mbok menawi Oktober napa Desember ngoten rak dilonggar mangke. Ah iya. Ya Mak ya. Insya Allah engko nek dikersakne meneh karo Pak Bupati ana ing malam tahun baru ana kantor Kabupaten Blitar nek dikersake. Ha iya. Terus sing ditanggap ora kudu dalang kondang terus. Ngaku kuwi ngaku Nduk, neng pentas neng Jakarta, neng Kalimantan, neng Surabaya, aku ki diakui dalang asli saka Blitar. Oh, asli saka Blitar. Heeh. Dadi aku kelahiran ki Blitar, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Kok kowe neng Solo? Mergo bapak jek dadi dalang saiki. Oh, ngono. Mulai aku panggah neng omah Karang Jati sak omah karo bapak. Iso lho, bapak karo anak bacok-bacokan mergo calangan. Dadi ayo ora. Heeh. Ya. Nadyanto neng Jawa Tengah neng Blitar ora bakal lali. Kang Sarto tetep manjing ana jroning sanubariku, Mak. Heeh. Ya, aku bangga dilairke ana Blitar. Heeh. Ya. Ya Nduk, iki sang bintang tamu wis ngenteni. Oh iya, Mas Joglidik Jogludruk. Heeh. Iki diaturke serampat we, Cong. Engko SM lan guyumu are dikumandangke dening Pak Heri Nugroho. Oh iya, iki serampate, serampate. Ya. Ya Mas, diaturke. Yo Mas Joglidik Jogludruk tindak mriki, Mas. Heeh. Yo, merang nunung dak, Tong. Yo. Selamat malam, sugeng dalu, assalamualaikum, Mas Joglidik, Jogludruk. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu, Mak Cange. Sugeng dalu, Mas Jo. Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukurillah.
krono barokallah dalem niko saged nyambung silaturahmi piyai jiwot ya jiwot ngelikok ngelikok sembah nuwun saya dalem niko kaberkahan dini penyanipun kang minulya piyai kang berkah penten dalem niko sami lenggah Mak Jangi. Wah hebat saestu jiwot iso ngrawone para penggede ini Blitar mas leres lagi niki kula jadi dagelan selawase urip sobo luar negeri luar pulau dandan tenggene kandang lagi niki kula kok macak kok ini kandang ini kali keluduk kok ngerti nek kula ki nggawa gandengan sing ra ini ke tletong rapo we rasa ngresula lho kak aku ini sembarang tak syukuri aku nah krono wong sing gede syukure iki bakal ditambah kenikmatan sing penting kuwi aku ora tau ngresula wong-wong dene penyanyi pun Pak Wabub yo rawuh Pak Marhenis Pak Marhenis lenggah Mbah Lurah Mbah Bolah ngono kok Mbah Bolah piye to Asbolah Asbolah lah iya yo nama familiar Mbah Bolah Dodomi labemui Mas Bola, nah, Pak Marhenis, Pak Luhur, Pak Heri loh, Pak Mantan Bupati yo Lurah Pak Camat ugi rawuh Pak Camat Garum yo rawuh Mas Bola wah, jan penggede-penggede iki dok sami lenggas, wonten setinggil wah, jan, wonten lu yo nyumbang kabeh mriki gitu iki cek lambemu rasa omong yayan we beliau-beliau ini wong sing sigap tanggap iya ngerti rakyatnya, ngerti wargane ndekawe beliau langsung hadir, langsung meninjau meratkan dalam bermasyarakat wong ini masyarakat sakniki pun pinter sedaya Mak Cange ngomong nggih? Nggih biasanya pun nek ngeten iki bersih desa rakitang cilik gede mesti nggawe APBDes anggaran pemerintah apa? Pengadaan desa benar, mesti ini paling buatan niki rakyat utawa masyarakat pun mawas diri yang dingge desa-desane dhewe ya disengkuyung-sengkuyung dhewe. Betul. Alhamdulillah terbukti kekompakan dan persatuan guyub rukunipun masyarakat jiwot malam hari ini saged gelar wayang kulit. Niki. Mulane wis ketok. Piye? Warga ki urunane wis ketok. Kok ngerti urunan? Anggere sing go ngarep ki. Iya ini mesti urunannya 150 ini mesti tengah tengah ke 100 buri dewe buri ke ya 75 ini ngadek apa ini ngadek ya selawe ini enak sing ora urunan ini anggota okeh mangane ya okeh siapa? Dalangnya gitu lah kono ki timbali kono diundang ya kono karut ngendedongo nyenyuwo nih jadi dalang ki ya abot loh mas dalek abot nyapot tadi dalang loh. Lah nek sampean penak me ngomong tok guyon-guyon tok seneng tok kono kabeh melu nyambut gawe. Apa? Pikirane penggalihe kanggo mikir lakon. Nyukup-nyukup ke wektu. Mripat nggih melek. Heeh. Lambe dingge pangucap nggih nyuluki wayang ra nek entek nganti talu nganti tancep kayon. Tangan yo ra meneng nggih ngobahke wayang. Sikil yo melu jejeg keprak. Paitamu mengi kita maido kowe he kono paitane kowe paitane kita kok maido mangsa pisan kas mbok demek tak idoni nene tanganmu powesing lho la ning mburi ra jedinge ya kok jedinge ya nek tapi sat ki mau wadene aku siji tak nggih royan wong loro lho nggo apa lah kaya ditakokne to yan wong nggo apa resik nggo resik bengi iki mesakne ya go sitok aku lho iki yogane makmur kok bablasan tanpa uli-ulian nih makmur sih yang kini, yang sitok ini mesaknya sopo? Yang ngegong pak? Tukang gambang tukang gambang piye? Manggon yang buri dewe oh iya lho? Sajak malah kayak juragan sapi ya we. Oh iya apa, rapopo tau yang buri ngantuk ada yang duduli sinden oh no mula alhamdulillah Mak Cange nggih Mas Jo anggenipun mereka lah bersih desa bersih desa mengeti hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-72 terus telu pokoknya Pak aku mau delok TV mau anggone ngedikan Pak pidato nih Pak Marhenis mau telu pokoknya bersih desa HUT terus hari jadi Blitar. Kabupaten Blitar api-api tiga acara dirangkum menjadi satu nanggap wayang Mas Kangko karena menjaga kekompakan bukan mas persatuan dan kesatuan duduk mas sebabnya ngirit gitu ya gitu.
telu acara siji. Nuwun sewu Pak Wabub, niki lak masyarakat Blitar. Panjenengan masyarakat Blitar. Oke. Tanamkan jiwa bermasyarakat, tanamkan jiwa loyal dalam bermasyarakat. Wong ki wong kowe ki warga kene, masyarakat kene tur ya ditresnani wong kene. Aku warga masyarakat kene lek mancing ning klepon ya bakal bayar lho, Jo. Lah kula urusan pribadi to. Ning paling ora dalam kamu selawung karo piyayi ki piye ora usah mengutamakan materi tapi utamakanlah persaudaraan. Kaya Mas Kangko ki tanpa ukara sing aneh-aneh benjenane kon ngasto ya mayang. Manut. Manut. Kowe iki angelmu kaya ngono. Ya, manut tenan. Lho, aku manut karo Pak Lurah lho. Ngantek mulai ora dibayari manut. Lho. Ya mulai ya kudu lagi kanca-kanca piye? Lah, berarti ora manut sampean. Lho. Lah manut lire manut piye ta? Tapi lak memperjuangkan teman-teman, keluarga besar Pengiring. Lho, sampean oleh bagian? Hah? Ora oleh bagian? Ya ora ketang sithik ya oleh. Lah, berarti ora manut. Wonge kaya aku lho, Mas. Ngopo? Lillahi ta'ala, Mas. Loh, loh. Nun sewu. Tanpa enek turan? Nun sewu. Aku lillahi ta'ala. Lek sewu aku moh Mas aku, Mas. Nun sewu. Sewu mah piye kowe karepmu? Tegese iki ya genep ana loro aja aku iki. Lambemu jenenge kurang adaptasi, kurang ikhlas. Kurang ikhlas. Ikhlas jo aku lek warga masyarakat Blitar ikhlas jo ngawur rumah sammu. Kowe iki kurang ikhlas. Aku lek karo noh, lah. Biyen ki ade timbalan Pak Marhenis wis koyok bapak ya awake dhewe. Pak Luhur wis koyok bapak ya awake dhewe. Pak Heri Nugroho ya wis koyok bapak ya awake dhewe. Mbah Lurah ya wis koyok bapak ya awake dhewe. Nun sewu lho Mas. Bapakmu akeh men. Lho, awake dhewe iki wong Blitar lho Mas. Dadi bapake akeh. Iya iya. Wong ki sing penting Seraung Mas. Mergo apa? Wong Seraung ki nun sewu. Wong Seraung ki ora medhetke pas duluan ora nyedhakke rejeki. Pak Marhenis. Lho Pak Marhenis kok iki ngagem batik abang Pak Marhenis. Biyen kowe karo aku main ning daleme kono. Dalem agunge Pak Marhenis. Pak Marhenis biyen jeblok ngetan terus ngalor. Lho lho lho. Menggok ngetan. Lho lah kok apa kowe dikasih kuwi? Apa aku biyen aku ngamen ning kono rong taun lho Jo iki. Tapu cakemmu ya. Ora tegese enggak enggokane iki kok apa? Ya apal ndel Pak Marhenis ya anggere kandange akeh pitik akeh ning dalem Pak Marhenis. Lho lho lho. Apa iya to? Wah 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 wah. Karo Pak Marhenis kita nyedulur nah. Lah aku karo Pak Marhenis iki nun sewu. Aku wis bolo plek. Lek trimo nun sewu lho iki dibanding Pak Rianto, aku karo Pak Marhenis iki wis nyedulur. Lho, lho, lho. Nanti kelete kalau Mas Marhen. Saestu Mas. Lho. Cuman karena Pak Marhenis iki kurang aktif, awake pas mayang jarang rawuh iki mergo aku sakala iki aku yo ngenteni jarene atiku. Hilang komunikasi. Hilang komunikasi. Ya. Nomor teleponnya wis hilang mergo HP-ku sakdol lekmu. HP didom mbok omongke kok ketoke kowe supel banget karo beliaunya. Tenan aku mbiyen ki jaman beliau ki urung dadi wabub. Mbiyen ki lek anggone penyimpun dahar ki sak ajang jo, sak piring aku mbiyen karo Pak Marhenis iki. Elok lho Mas, nyolong pedak tenan. Raket supeket banget kok saestu banget, Mas kula mbiyen. Kromone Mas Kangko wae ngasto sapa Rama Haji Sukron Suwondo kowe iso nganti dahar bareng ki nek ra kowe keluarga besar ra iso lho kowe. Sing ngomong keluarga sapa? Ponakan to kowe. Sing ngomong ponakan sapa tapu cakemmu kowe. Lah iso mam bareng kuwi lho. Ngene. Nar mati aja dimpet. Mati ndasmu iki. Maksud iki sak ajang iki mesti Pak Marhenis bar dahar ning restoran to. Ora entek digone ning mburi terus tak entekne ngono lho Jo, mesti iki. Niki tembunge nek jenengan ku napa kira-kira? Kere gitu. Alah kere apa wong iwak sing entekne ya kuwi. Wah ya padha kerene berarti. Jan. Lho sisone piyai luhur ora masalah ya. Oke no, sing penting oleh muga-muga oleh sawape Pak Marhenis lho. Nyapa? Lho, ya sapa ngerti saiki dadi dagelan sampe dadi wakil bupati lho. Yo yo kowe iki cecak nguntal tagak kowe iki. Lah nyapa? Lho, cita-cita itu harus tinggi langit lho, Bro. Boleh cita-cita setinggi langit, tapi dasar akademiknya harus ada. Latar belakang SDM-nya tuh bagaimana? Pendidikan saikmu ora penting. Sing penting ki pengalaman. Mahasiswa saikmu enek ki S1 yo saikmu becak yo akeh. Ayo. Terus S1 saikmu ora oleh penggawean yo akeh. Lah kene ki yo S1 mengejar S2. Loh, lek trimo S loro ya karo aku rene apa-apane, Mas. Loh, loh. Aku iki S1 S loro, entek S 3 pilek aku Mas, Mas. Mas. Ngerujuk raimu kuwi. Kuwi jenjang perkuliahan ya, S1, S2, S3. Tingkatan dalam tingkatan. Mengejar ilmu, ada pepatah mengatakan kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Betul. Golek kacang piye nang Cina.
Ngapa kok golek kacang? Lah kacang Cina? Apa wong Cina duwe kacang? Duwe. Dadi kacang Cina ya. Kacang Cina ya tinggalane wong Cina. Berarti ora wong Cina tok no. Lah terus? Wong Arab iki berarti ditinggalan. Apa kuwi? Menyan. Lah kok iso? Lah menyan Arab kae. Berarti ya ora wong Arab tok no. Lho, apa iya to tok? Wong Jepang ya ditinggalan ya. Apa kuwi? Rumput. Apa kok rumput? Rumput Jepang. Rafia. Iya. Lah wong Inggris ya enak no. Tinggalane. Kunci? Kunci Inggris? Oh. Ya ora wong tok no. Lah apa? Demit ya duwe tinggalan ning kene. Demit iki apa? Druwo. Druwo duwe tinggalan. Telo. Apa kuwi? Telo druwo. Iya ya, enak telo druwo enak. Nglegok rono penataran gawe telo druwo tok. Gedine telo sandase iki lho. Wah, lha kuwi sing mangan cangkeme sepiro lho kuwi? Uang ki delok nuwun sewu lho, Gus. Heeh, piye, Jo? Kalau panjenengan, lenggahipun wonten ing bangku pendidikan saya wonten ing pawiwahan kuliah. Menawi Joklutung niku lak mboten sejajar kali panjenengan lan kula to. Yo kok iso? Nggih, wong Klutuk niku nuwun sewu. Daya tangkap dan daya ingatnya itu waduh loading banget. Oh, daya pikir. Daya pikirnya loading mawi beliau-beliau ingkang lenggah nuwun sewu. Oh. Maos saking ketebian nggih pirsa. Mendengarkan dari jauh ya juga bisa. Iya. Niki wong maca ra iso nulis ya ora jangkep. Kok arepe nyalonke dadi lurah bupati ya tangi lamun to Mas. Iya, wong pendidikane penting kok. Ya carane no. Carane piye? Kongkonan no. Pimpinane menang. Pomo kowe dadi wakil bupati pamane. Nggih. Lek kowe ra iso maca, ra iso nulis, apa yang kamu lakukan? Moko kabeh iki nganggo maca, nganggo nulis. Ya kongkonan anak buah no, Mas. Dadi nek tugas apa wae, kek garapen. Ana proposal maju, selesaikan. Pengadaan SPJ. Bendahara kon ngatasi. Lho, pimpinan nih Mas. Pimpinan ini menang no, Mas. Ngawur. Tugas daerah luar kota. Luar kota ya budal no. Mobil ya karek numpak lho nyabol. Lho. Iya neng paling orang nek ketemu karo pejabat-pejabat pusat. Ya ngomongan no. Iya neng pas jagongan lah nek pas masuk ke restoran. Ya mangan. Lah kamu ke restoran nuwun sewu. Di restoran tuh lah ndak ada nek pomo bengak-bengok celak-celok lah. Ora enek, kabeh sarwa nulis. Pasti disodori dengan adanya menu. Lah nek kowe kuwi terus kecutelamu lemu maca karo nulis gak iso. Terus ya apa lehmu ngatasi? Jadi gambar. Oh iya bisa jawab apa itu jauh omong gitu. Pinter kok. Dan nah digambar terus gambarnya piye ya pomong pesen ya, karena pesennya apa? Wedang teh. Ya wedang teh digambar gelas di flash coklat ini ya wedang teh. Oh. Ini ayam goreng. Ayam goreng ini digambar pitik. Ini digambar bunter nyatil-nyatil ini. Iya apa? Pajan. Pelayan wis ngerti lah aku pesen ayam goreng. Nanti orang ngerti ya biacok ya pelayannya. Anek wedang jahe. Wedang jahe digambar gelas, kene digambar meleketat ngono jahe. Nek wedang kopi. Wedang kopi yo digambar kene gelas, kene bunder meletek tengah ngene. Kuwi kopi. Kopi. Angger bunder meletek tengah iki kopi. Kopi. Lek mengkurep ne mendundung lek lumakno lek bunder meletek tengah kopi kuwi. Angger meletek kopi. Kopi ngono. Jane bojomu wis kaya kopi. Oh berarti tau roh teh bojoku kuwi asu. Bojomu gak enak kopi aku ki lho. Oh lagi nih kok teh bojomu teh. Mangsa. Kulek pesen kopi kuwi, Jo. Nggih, Mas. Saiki lek pesen wedang susu. Lek wedang teh digambar gelas, di flash coklat ngene wedang teh, Mas. Mas Kangko. Nek kopi? Kopi gelas kene bunder meletak tengah ngene wedang kopi. Saiki lek wedang susu. Lek wedang jahe niku digambar gelas kene. Ini meleketat ngono wedang jahe Mas Kangko. Oh, kuwi lek wedang jahe. Wedang teh mulak kalekmu. Iya. Oh, lho dadi kudu apal jare kudu apal. Anu pomo krana pengen kesehatan iki terjaga wedang susu Mas. Lek wedang teh iki digambar gelas ret oh, terus diplas coklat. Niki wis pelayan ngerti wedang teh Mas. Apa lek 4 sehat 5 sempurna. Nggih no, Mas. Kebutuhan kebutuhan gizine penting. Betul betul Mas. Saiki lek pesen wedang susu. Lek wedang kopi. Kene kita kok wedang kopi. Lek wedang susu rasa digambar Mas. Ah terus pelayane diceluk. Piye? Eh pelayane. Pamaku aduh, Bapak mau ngersake menapa, Pak? Sini, Mbak. Iya. Saya mau pesan wedang. Nek.
Kowe menyinggung fisik seseorang lho. Lah nyapa lho jenenge? Undang-undange ana lho. Jenenge ya kuwi ya. Eh jenenge kuwi nek kowe nduding ngene jenenge pelecehan fisik. Lah nyapa pelecehan? Lah nek mau mbok gambar liyane lak mbok gambar. Lah nek gambar wedang susu piye? Lah berarti ra nduwe akal. Piye lek? Wong gambar kopi iso, gambar teh iso, gambar jahe iso, gambar wajan ya iso. Wong wedang susu ora mbok gambar. Lek gambar wedang susu piye? Ya gambaran gelas. Lah ben paham kuwi aja semata-mata bentuke ngono gambaran sapi. Nah, sing kowe iki sik awakmu kurang berpengalaman. Napa? Kowe ngantek gelasnya ditek sapi pecah, ora sido ngombe kowe. Susune dledek kok ndi wingi. Wong gambar kok ngidek iki apa to, Mon? Kowe nek racah kocluk napa to, Mon? Wong gambar iso ngidek gelas, nek nyapra ngidek cengelmu kuwi. Kok iso? Mula krana kersanipun luwih abdel. Ben ketok awake dhewe iki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Berdiri sama tinggi. Kang Minulya dipun aturi tindak wonten ing pawiwahan. Nggih, Pak Heri Nugroho. Nggih. Oh, ini. Pak ini. Pak Heri sinten? Pak Heri, Pak Wabub. Nggih. Pak Wabub. Monggo, siap. Sinten sing aturi tindak? Pak Wabub, Pak Wabub, Pak Marhenis. Pak Wabub riyen? Oh, nggih. Mohon izin Pak Wabub, nyuwun medalipun. Nggih, Pak. Krana-krana kasuwun dening sedaya warga agung Jiwut. Nyuwun berkahipun jumeneng saking sasana Palenggan kadherekaken ungelipun srempek Metaraman. Oke, tunduk. Mangga, mangga. Bapak, nyuwun berkahipun. Warga itu. Bos. Wilujeng je Pak Wabub. Alhamdulillah wilujeng. Amin amin. Sehat ya Pak. Alhamdulillah sehat. Matur suwun nuwun Mas Jogitik Jogotuk. Sehat. Iki dawuh. Wedi lemu Pak sampean. Sehat. Alhamdulillah dhe suli Mas nggih. Dangu jenengan ora nanggap sawi ta Pak. Sing diomongke mbok ya kawilujengane beliau ki pripun. Sehat ya Pak nggih. Nah, tindak jampi. Ini termasuk kendel niki. Saestu Pak niku nek cara kula dados penyen langsung di napa diparingi pidana ngoten mawon? Pidana mawon ketok ndase mawon. Lah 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 penjara wis bek sakemu kaya. Pak Marinis. Nggih. Oh angel ya penjara nggih. Jare bapak. Bapak iki bapakku iki. Panjenengan benjing tangga 11 watu rawuh saged mboten? Insyaallah nyuwun pangapunten. Ben saged. Kula dereng saged Pak mergi keterangane dereng cetha menika dadi pun lek keterangane sak munine mawon. Kowe iki aja mirang-mirangne punggawa. Tanggal 11 iki awake dhewe full aja. Ya full kok keterangane. Bapak iki ngawur. Anu niku siang napa dalu, Pak? Nah. Jelaske. Nek siang piro nek? Pun milih. Siang saged dalu saged. Menawi siang 250. Menawi dalu. Aja ya ngale. Mesti karo bapak kok bapak iki arep kowe iki ngomong sak jeplakmu ora. Iya ya, guyon-guyon aja aku arep Pak. Nyuwun pangapunten Pak Wabu, Pak Enis. Pancen kutaku kula niki dulur ning beda-beda derajat. Nek niki omong sak omong mesti sing dirembuk mesti ukara dhuwit. Nek kula mboten Pak. Mboten. Ya terus. Pandene langsung mboten. Bener Pak Pak Enis. Lah aku dhuwit lek kowe ya tro. Enggak, mboten Pak, mboten. Kula menika lek mboten dapurmu ya. Kula menika lenggahke panjenengan, lenggahke para-para penggede. Dados anu Pak, nomor rekening ATM kula tak sikmke mawi anu kula SMS nggih Pak nggih. Pak iki mesti cetha iki. Teko nggonku Pak 250. Mboten Pak Marenis. Menika wah kula wau teng griya ningali jenengan teng TV wau. Beliaunya pidatone sambutane istimewa. Piye? Hebat pokoknya. Tatas titis tetes terwoco. Sambutane sampun menika gilirane hiburan Pak nembang Pak Marinis. Bapak ya bisa nembang. Wah, Pak Marinis nembang. Lu. Lek trimo Pak Heri Nugroho pedot. Setotu kok aku gumunku dari pejabat-pejabat dari kepemerintahan Blitar iki kok pinter nembang kabeh to nyanyi. Lah kulino sapa kafe lho Jojo kowe iki. Oh nek iki.
Loh, benar, jadi ana nggone dhewe-dhewe. Untuk keluarga, untuk keluarga ora terus nggo pribadi. Sakala menentang jalur nek pas-pasan yo kudu harus ditinjau. Hiburan untuk keluarga iki ning nggone kono iki untuk keluarga nggih, Pak nggih. Santai, Pak, Pak. Nyuwun sewu, Mas. Nggih, Pak Marenis, monggo. Monggo, Pak Marenis. Ketawis kirang prawiki menawi kula nderek nembang wonten mriki. Nggih. Saenipun kok sampur kula wakilaken dumateng nggih menika kadang kawula Pak Luhur nggih mawon. Oh, ngaten. Pak Luhur prawiki menawi Kang Heri wonten mriku kula nyanyi kula ben saged keropan kula nyanyi niki. Ngaten, Pak. Sing penting niku ngaten undang-undange wonten ing panggung menika setunggal. Pun paham kula. Lah ngaten, dados menawi panjenengan pun paham, mboten kah kesuwen ndang ditinggali mawon. Dadi Gojek Pak, Pak Lur. Pak Lur, Pak Lur nyenut telepon Pak Lur. Monggo Pak Lur. Pak Lur, matamu iki lho, piyane iki. Saman iki lancang. Piye to? Nyapa lancang? Burung tak celuk kok iso munggah. Lah wong ya piyane sing kono lho kok iso ono bapak iki ngastono kepala dinas. Nanti ya matur nuwun. Pak Lur jan kula niku sederekke teng kene kabupaten nggih Pak Luhur menika panjenengan. Kula nek ngerti duwe rakyat kaya kluthung ngeten KTP ora tak perpanjang, Mas, Mas. Lah ngopo? Hah? Ora diperpanjang KTP. KTP mbok perpanjangi dompete apa sedeng wir masamu? Ya ya sak tetep. Caping gunung, Mas. Caping gunung. Lah biasane Pak Rianto nggih niki boten sabawa langsung. Oh, langsung. Nggih, nggih siap nggih. Pak Luhur. Nyapa? Nyapa neh? Awas lho Pak dompete lho Pak, hati-hati Pak. Wong niku ya mak elek-elek oh iso ndagel sak niki wong biyen niku mantan maling to niku. Niku sepatune ukuran pinten Pak niku? Ora cocok iki suwek ngeser iki. Monggo. Sarengan kalian Pak Enis nggih Pak Lur. Nggih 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 nggih. Nek jaman te. Nek jaman berjuang. Jur kelingan. Amalah. Kasih macam Pak Lur monggo. Pak Luhur monggo. Bien lawis dadi ning saiki ana ngendi jare wis menang keturutan sing digadang desa gunung desa kami reja dene ora ilang kone pojo karo bapak wabuk bapak kan ditar kalian turun bisa caping gunung ipun ya. Dan dia tak ikut.
domi sego jago. Tendung tak sili cabe gunung sokor bisa nyawang keturutan sing digadang kene ora ilang. Bantu Primo, luar biasa, tepuk tangan untuk beliau Bapak Mabuk Pak Marenis, Bujuk Kaseng Kujung Bapak Luhur sembah nuwun anggenipun nderek dono swanten dalem nika diktosipun nderek ngrameke piyayi jiwut mak ngregengke swasana nggih leres tah napa to ngeten iki Pak Luhur lah Pak Marenis. Sembanuun, sembanuun, alhamdulillah sembanuun, sembanuun. Lah, lah, kok tambahin apa tuh, Pak Mar? Sembanuun, Pak Mar ini sembanuun. Sembanuun, alhamdulillah barokahullah. Ngeten iki mujudke taliase. Rai ini kayak kota amal ya ngono kuwi. Nyapa kok iso awake iki rumangsamu kok terus lho nyambut gawe awake dhewe iku ora dhewe lho ngawur. Lah terus sing mbok karepne piye? Didum lho Mas. Ya karepmu kuwi tujuan sing apik. Heeh, didum rata. Ya Kakang Adi kok. Ya ora sak bilik-bilik, kabeh iki ya melu soro, melu rekoso, melu nabui. Heeh, ngono. Kae campur sari. Campur sari. Heeh, melu nabui. Son-son. Son-son sistem. Nah, ngono. Ayo ngono. Kayak noson Mas, kayak noson karo campur sari. Kowe karo aku rasa nampa. Terus sumbang ning nggih masjid iki. Apik, cocok. Takmir masjid. Nah, kene klupuke ngene. Putih iki dadi siji kene. Iki karo artine Pak Henis. Nah, ngono dadi ngalap berkah. Iso. Sementara wis ikhlas lho ya. Ikhlas wis. Ikhlas. Anu Mas aku ngene selawe Mas aku. Wong ikhlas kok kon ngene selawe. Karo sing gak urip ki dicatet ngamalmu. Besok yen ana kelonge mesti bakal tambah. Wong ki yen kelong, sok mesti entuk tambah dhewe. Amin. Ora mungkin, Jojo. Kok kelong bakal tambah sing ngomong sapa? Sing penting ikhlas. Alah. Sing ngomong kelong bakal tambah sing ngomong sapa? Angger kelong mun saya lho, Mas. Tembung ingkang sampun dipun ngendikaken Kang Rama, wong lokal lah mesti kebak. Ya. Wutah mesti wutuh. Roboh saya bakoh. Bakale kelong ning mesti suatu saat tambah. Ora mesti. Lho. Kok ora mesti? Wong sunake ikhlas kelong ya ora tambah yo an. Ayo. Cangkeme saka kono ki lho. Ya kejaba kuwi. Aku iki jurusane kok iso. Kok ya kelong yo, ya ikhlas lho kae. Ha, nek pengen tambah tekmu piye tak golekne tambahan dhewe. Aja wong nggon kowe cuwilik aja jauh iki. Mangsamu omong angger jebles wae. Ha nggih. Tidak lengkap kalau beliau ingkang terhormat Pak Eri. Oh iya. Bapake dhewe Pak Eri ora jengkar saka sasana Palenggahan. Mangga. Bapak-bapak Eri. Tindak kerso. Tindak mriki. Oh ya rangan kula. Ya di marang. Saran-saran tempat campur sari. Wah, iki bapak ya wae dhewe. Wah, Eri Nugroho. Halo Pak Eri, monggo. Halo, Bos. Sekeng dalu, Mbak Cangge. Nggih, sekeng dalu, Bapak. Alhamdulillah niki kepanggih malih. Oh, nggih. Terus termasuk niki kepanggih kali gendruwo loro. Kula gendruwo, lah menika bapake gendruwo. Wong aku anake Pak Heri yo nyampol lah iso. Pak, kowe iki pangucapmu karo bapak iki kudu duwe tata krama subasita. Ngene iki dudune keakraban antara bapak karo anak. Ning ana silsilahe. Apa? Sirsiran.
silsilahipun wonten. Silsilah Pak kok sirsirane mbeta Pak. Iya, sirsiran. Pasane Pak Heri yo duwe sirsiran kita. Oh. Ketoke. Eh. Nek pejabat di kota maupun di kabupaten itu bersih. Bersih karena mengemban amanah itu berat dipikul di dalam pundaknya. Kok bapak nganti duwe iki kuwi saru dilulutur kleru. Iya, iya, aku. Gak duwe nek apa kuwi sirsiran. Gak duwe. Gak duwe. Ah terus? Simpenan kok. Okay. Simpenan duit neng bank maksudnya. Simpenan neng bank. Sudah kok ngoten niku. Pak. Pak. Mboten lengkap mawi menyan mboten nembang. Nembang, nembang. Nggih. Sesuai kalian menapa senyum adalah ibadah. Iya, jadi esem dan guyumu. Leres. Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk. Nggih, Pak Heri. Setelah kita tampil terakhir nah. Itu ternyata sing nonton iki sak Indonesia. Loh, tenan lah. Nggih. Iya. Pak Utim Blitar kalau wingi nggih, Pak nggih. Nggih. Wah, kalih Pak, Pak. Mbak Limbuk eh. Berarti jenengan niku lali. Apa? Iya toh, Mas. Tengene ndek wingi ya IMB niku. Oh iya, tapi sing terakhir kan ning kono. Oh niku nggih. Iya. Terus muni ngene. Wah, Pak iki duete Joklitik mbek Jokluthuk kudu ditambah. Dadi apa? Jenenge ditambahi Jo Brengos jarene. Nek niki apenipun nggih? Apenipun Joklitik Jokluthuk niki Jolodong mawon. Jobrengas Jobrengas. Iya. Alhamdulillah. Nggih, Pak Heri. Mas nuwun rawuhipun Pak Heri. Saestu. Dalu menika niki diundang kalih Pak Lurah. Amin. Terus nggih. Alhamdulillah warga-warga nggih tasik pengen kangen kalih kula. Terus ben ketemu apalagi kula niki warga Nglegok to. Terus lek karo Jiwun niku kencedhek. Saestu, Pak. Dadi ora kok senajan to ora kok wis ngasto tapi berdekatan atau berkomunikasi di dalam masyarakat itu masih erat. Masih. Pak Heri kira kalau wong Legok wis plek. Nah, tenan. Biyen 2 taun ning Legok, Mas. Apa? Parkir ning ngene 00 iki 2 taun, Pak Heri. 00. Masih enggak. Ora, ora, bapak ki yo pengen nah, Pak Heri. Asem nang guyu Pak Heri. Oke, Pak Heri. Wah, jan lowomu sesih lowomu. Ah, kuncine ah. Anu, coba Mas, anu ra depannya seperti apa, Bab? Beliaunya juga biar bisa menikmati. Cepi Pak Peri, cepi Pak Peri. Menika dipun giarakan TV Kebanggaan Blitar. Iya, ABTV Blitar live. Fotomu. Pak Peri. Pakai rapnya aja, Pak. Fotomu coba. Fotomu. Op. Iki piye to? Ngeten, Pak. Iya. Vokalitasnya kurang mengena, Pak. Kurang. Wah, saja ya. Rupamu yang marahi bapak lo iso. Coba kowe jajal. Sekali-sekali. Iya. Coba. Coba aku contohno. Okay, coba. Dadi jenengan lek nyuwun kula ngwe contoh berarti kan jenengan kula menyadari ngoten dadi kula. Duh, rupane kok jeding kok iso. Rupane. Oleh kowe. Witekno ora garap lek nang panggung yo ora wani lho, Jo. Ngene iki umum kok bebas kok. Miki mikir rada cedek ngeten nggih Pak nggih. Iya, terus. Jadi nek kowe iki ra cedek kok Pak enggak ado apa enggak cedek wong. Eleh padumu ape ngetone aku mrongos to kowe. Heeh. Fotomu neng kamarku. Moga. Moga Pak. Jambakan sik. Fotomu. Aduh. Masa. Apa iki? Napa sih? Iya. Kurang kendel jadi aliku. Kurang kendel. Mikir aku kurang cedek Pak. Berarti vokalitasnya tuh kurang mengena. Iya, cung kayak ini lu. Fotomu neng kamarku. Lah, kata lu Pak, kata lu. Si, eh, kue banter suaramu lah. Kue nyanyi rongmu karo mekrok. Ayo banter toh. Cobi bapak. Fotomu. Nah. Neng kamarku, neng atiku, kaya kowe, neng sandingku. Lombang nah, biasa kiki. Niki wau non sewu. Waktu neng kamarku tidak usah dihentakkan Pak. Jadi aja el kaya guru vokal eh dapure. Dapuk mungkin apa kau so? Ya pun lor aja. Perasamu aku bintang pantura nih. Rumangsamu bapak ki wis lihat dalam bernyanyi dadak kok warai. Diabut lor loh, cuk karet. Lor opo wong karet to.
Ngosok. Ya biarkan dengan kekuatan atau karakternya beliau sendiri. Ya karaku ya. Nyanyi ki duwe khas dhewe-dhewe. Bapak kan suaranya kan serak-serak gila nih anu suara. Serak-serak. Basah, serak-serak basah. Setelah kelutuk ini jalan lambin sama menang tau Pak Eri guyu tau ngono rata menanggap hei hei membiak ya timbali terus bangsamu wakak kacau-kacau ini maring ini amin amin siap amin bapak tapi awakmu sunat neh lantek bahannya pak Pak Eri tapi salah di jelaras di jelaras masih bersama bapak Heri Nugroho di duet ya di duet iye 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 iye. Salam budaya, salam Indonesia. APTV, APTV, masih bersama Pak Eri Nugroho. Terima kasih Bapak. Kakalinga, Kakalinga. Oke, makmur. Semula. Bisa gawe sedenge atiku suwera ketemu ning endi paranmu opo kuwi isih eling aku si janjimu lan tresnomu so kawe ayam ingatiku nanti saiki kowe isih tentu nanti kapan kowe ninggalke aku sakno sakno kuwi jalaras musik Indonesia bersama Kang Eri Joklite Konjot kebanteng masyarakat Jiwut Lingkos Dayanipun Bapak-bapak merangkat matur sebatku Untungmu Neng kamarku Neng hatiku Koyok kowe Neng sandengku Kene rasane Neng kangen Tersaku Yomong kowe selawase aku rapatkan disolai eselan kuyur asri jolaras Indonesia esamu kowe ninggal ke aku ho ha ho re masih bersama Dwi Jolaras Indonesia Pak Heri Nugroho yo kok rene oke yo hatiku kayak kowe neng sandingku ngene rasane yen kangen kowe wis aku
bakal bisa lali esem lan kuyuhu kocokmu neng kamarku neng hatiku kalau kuy neng sandengku ini rasane yang kangen kuy ngomong kowe kacokongan selawase aku rapakal bisa lari selawase luar biasa tepuk tangan untuk Pak Heri tepuk tangan untuk Joklitik yang bisa mencipta lagu yang begitu indahnya. Mengapresiasikan dari penggalipun konco nem-neman Pak Eri. Dados arpo susah, arpo seneng, arpo duwe, arpo ora duwe, tanamkan senyum yang indah terhadap lingkungan di sekitar kita. Loh, gitu. Dadi paling ora seneng. Wong ki wong duwe guyu lak wong sing seneng srawung to. Sumeh. Sumeh. Senyum adalah ibadah. Leres, leres, leres. Senyum adalah ibadah, tapi lek bojoku kuwi ora ibadah. Loh, sumeh kae. Iso guyu awan guyu sore guyu. Terus kentir kok tiba ya. Ya diperiksane to, Mas. Pak Eri mau tanduk lagi. Nih banyak request. Lah request sing arep dinyanyi niki judule Bojo Galak. Bojo. Bojo Galak. Wah, nggih. Bojo Galak. Krana gak enak. Lah iya. Krana wis bar diesem lan guyu ora kenek. Heeh. Krana bojone galak. Lah saiki tak celukne bojone dhisik. Nggih, nggih. Mbak Nila. Lah iki. Ah, selamat. Ya wis ben duwe bojo sing galak. Ya wis ben duwe bojo sing galak. Lah ya iki kena-kena lek bojomu ngene piye? Coba. Wah, kita galak tenan kita iki. Galak tenan. Wah. Waduh, iki kita iki. Nah, sinden iki sing profesional koyo nilai. Iya, Mas. Untuk mengantisipasi Badan Meteorologi dan Geofisika. Cuaca kan enggak menentu. Pancen muslime udan yo sok kala teko. Iklime beda. Nggih penangkal petir barang saiki. Wih, hiasan cundhe kok iso. Hiasan, Mas. Medun, medun Mbak Nila. Sejajar karo. Ya, malah kaya ngedukne pakan pitik. Nggih sugeng dalu Pak Heri. Sugeng dalu Mbak Nila, sampai ketemu malih. Pak Kangkon. Sugeng dalu nggih. Mas Kludhuk, Mas Klitik. Nggih. Malih. Klitik ana kludhuk ini ngono. Oh iya, heeh. Wah, layak. Sing glundung, sing glundung. Sing glundung. Niki Pak Jolodo. Pak Jobringos. Jobringos mawon. Jan niki kok aja-aja kok terus kena infusnya dagelan kok terus dagel ramo apa hiburan buat tenang apa Pak sing penting ninggali lah nggih sehat nggih Pak Heri alhamdulillah sehat bisnis kopi luwak kopi luwak nah ini kok lancar nggih kebun kopi alhamdulillah kebun kopi, lancar iki lho luwak luwak itu mau luwak. Mau kopi ini wis dianu karo Jo Kludhuk wong nggih lah ya iki kopimu ya nggih menika kopine sampun kula beto menika kantun luwak itu menika orang ngono lho kopi luwak ya toh ya, kopi ini luwak. Dipangan luwak terus ditokne liwat teleke lho teleke payu lho teleke iki ra payu terus sing dalah pe mbok tuku ora apa-apa ra gelem yo cek terhormat luwak timbang iki ya lha iya iya toh lha teleke luwak di diunjuk wong sak pirang-pirang teleke iki sapa sing gelem sapa ra tapuk ten mangsamu Pak Eri menika tembangipun duet ya? Boten. Lah sakjane iki takon nge-rap lho. Awakmu gak iso nge-rap. Boten lho, Pak. Pek anu Beijing mawon kula jenengan ajari nggih. Nggih. Kula tak nek ngajari wong loro ya. Nggih. Dolan teng daleme jenengan iki. Oh, Pak iya no. Anu Pak, guru privat. Iya, tak jamin budal siji mulih dadi loro sampean. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Swarane swara iki swara. Lah nggih mboten apa-apa. Aku eling tahu ambek awakmu ning apa GTV ya kan. Oh iya. Mboten teng GTV to lho Pak. Kula niku kalih jenengan lah ampun nenten kalih tahun to. Nggih. Malah dhek wingane kula tingali teng Indosiar. Iya. Wah, jan caluru mlebu teng kene patrol anu jenengan kalih Mbak Nira. Heeh. Ning apa? Mlebu teng patroli. Lah ngopo? Patroli iki kriminal kok. Kriminal, kriminal ngawur ae. Lah wingi nggih kotang ya kegedhen kok. Ya lho pancen ya gedhi kok isine. Lah iya ya kriminal. Ya Pak, iku
sok ngaku. Ya Allah, Gusti Allah. Lah yo gedhi kok isine. Malah mbok tawa. Kira-kira ukurane piro? Ah, mboten ngertos. Iki pun XXXXXL niku. Nomere swidak. Nomere swidak. Ayo Mas ya. Ya, bojo galak. Kula bigrane iki mawon. Engko ngerepe maca. Nggih. Dengane Pak Is iki. Is Dwi Jalaras Indonesia sesarengan turu Bapak Heri Nugroho saking Blitar. Pak Heri curhat wis nasibe kudu koyo ngene duwe bojo ora tau ngapenake seneng uring warane senang utu tak terima bojoku pancen kalah saben dino rasane ora karuan rasake bojoku sing ra tau perhatian. Najan batinku ngempet ono ijerut bojo yo is ben duwe bojo sing galak yo is ben sing ngomong ane senang gawe aku susah nanging aku wegebisi ngomong po aku tulus sing hati hati mo ngomongan bisa iki ngemes tadi jodoh nih tahanane koyo ngene sungguh keterlaluan bojoku sing saiki gedhe sithik wae aku mesti disenen amun telat ning kanca ana ditulake senengane aduh ditangi ngene yen wis ngono aku mung bisa meneng tak pasrah kemalah mung gawe sepan manamu aku ora tau ben kabeh yo wis ben duwe bojo sing kalah yo wis ben tak omongane sekang gawe aku susah nanging aku kepisan tak omong aku jroning ati tak trimo diramukan bisa ini tapi jodoh nih kahanane koyo ngene parate dele sing wis tak tepe kudu tak lakoni yen jari ngene rasane ampune duwe bojo sing kalah ora keturutan senengane wencamkan kamu sani kabar yang kore dewa tadi suara ini rambu sedang doa najan kalah bojo kuwangan sing ayu dhewe padhi lakoni ora kuat ditinggal ngopi tetep cinta senajan bojo kalah. Ojo meneh kowe kalah senajan tetep kowe kalah aku tetep tresno senajan kowe kalah tetap cinta marah bila mencari sabar dino sabar pengintan rasa impi-impi ora ono wanita liyo sing tak tresnani kecoba seramu dah ayu sing dadi ganti lane atiku yo wis ben duwe bojo sing kalah yo wis ben marah kok gawe aku susah aku kabisa ngomong hati tahu sing tapi mau bisa bis tadi jodoh nih najan kahanan nih koyong ini yo wis ben duwe bojo sing kalah yo wis ben sing ngomong ane sengat aku susah tak kongko nanti terusin hati tak bingung dirabung hati sayang
jodone kahanan koyo kene. Kula Mas Jo, iki sawatara udakara duwite meh 3 juta. Amin. Aku ora ngitung. Ditambahi Pak Heri piro, Pak Marhenis piro. Mangke dipun serahkan wonten takmir masjid. Takmir masjid diaturi tindak panggo sak menika. Monggo monggo ingkang kawedan, ingkang kawegan takmir masjid nyuwun nyuwun wedalipun sawetawis. Nggih. Tinampiya menapa tali asih saking dulur-dulur Dwija Laras. Dwija Laras. Iki betulan mangke dipun wakili. Wakili. Nggih. Oh menika menika. Pak Camat, Pak Camat. Menika menika menika. Pak. Mereka ugi pasumbang saking kanca-kanca musik, kalian kanca-kanca Dwija Laras, Paranggono, kumplit kangge masjid menika. Amin. Amin. Nggih, Mbah Nuwun. Ya, terus njok. Nggih, Mbah Nuwun, Gus, Mbah Nuwun. Kawat iki duit panas iki. Ana-ana teman-teman. Nggih, nggih, Pak Camat. Teman-teman. Pak Camat, matur nuwun, matur nuwun. Pangapunten nggih sak gaduk-gadukipun kanca-kanca seniman anggen pun nyambut damel. Pandene kirang kladukipun, kirang tenan penggalih nyuwun pangapunten. Nggih, mugi-mugi tansah lumintu anggenipun kanca-kanca nyambut damel. Bagas kuarasan anggenipun ngasta wonten ing pewayangan. Niki wau mboten diitung. Nggih. Mergo golek diitung sekolah wis yo mikir. Iya. Nuwun sewu, Bapak. Kok diitung mikir iki berarti. Tegese mikir iki tegese mikir kan nominalnya tanpa ada. Iya, iya. Sementing kan ikhlas kan. Bapak diatur ki Bapak. Nuwun sewu. Niku kula aturaken jenengan. Dados menika ikhlas saking para pradangga Dwija Laras, para musisi Dwija Laras. Yes, mencakupi sing nyambut gawe ya. Ya, sedaya ing dalu menika sami nyambut damel, menika ikhlas. Mbah Camat mewakili kagem pembangunan masjid ing dalu menika. Masjid namine napa, Pak? Camat niku. Al-Ukhuwah. Al-Ukhuwah. Nggih, mugi-mugi sembah nuwun. Sing penting niku makmume akeh. Amin. Imame berkahi. Amin. Sing penting kuwi sakala enek. Masjid ki yo akeh sing gedhe tapi ning isine ra ono. Ra ono, tapi insyaallah masjid kene iki insyaallah akeh makmume. Amin amin. Pak Camat tenanan pun. Lah niku kok saestu mriku. Boten Pak menika saestu kula boten guyon. Wau guyon tapi sak menika kula serius, Pak. Kowe kok nek nganti mbleset ngejak guyon, Pak. Nggih, nggih. Monggo Pak. Sedaya mereka penting, Pak. Hei, sajan iso maksamu. Nggih. Nggih. Sampai hitung. Pak. Amin. Jangan ngengeng 50 ya, Pak. Kula. Boten Pak, boten Pak Camat, Pak Sembahnuun, Sembahnuun pun. Bincang sanes wedal. Sembahnuun sedayanipun. Nggih, Sembahnuun berkah Pak Camat. Rezeki saking warga masyarakat Jiwut. Yen ora warga masyarakat Jiwut ora nek pagelaran kaya mangkene, ya ora ana sumbangan saka dulur-dulur Dwija Laras. Kula yen wis diawali dengan keharmonisan yang seperti ini, kesejukan yang seperti ini, mari kita tingkatkan tahun demi tahun semakin meningkat. Mudah-mudahan tahun depan bisa lebih dari malam ini. Amin. Amin. Sing penting sito. Ya. Aja ning kandang aku. Ya beda neh. Gus. Nggih. Sinambi mbujung cahyaning wedah wandene wonten kathah sanget kan nderekaken panjenengan, pamundhut ingkang tumiba wonten ing pangkon panjenengan. Kersanipun renan penggalih ingkang mirsani dipun waos tunggal-tunggal. Siap, menika wonten pamundhut. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang, kula saking Linmas Jiwut. Nyuwun gending dewa tresna nguber welase titip kangen kalian banyu langit kanggo kowe. Kanggo kowe menika wau enten welingan Mas Kangko. Nggih. Ingkang badhe nyuwantenaken menipun Mbah Cari. Oh nggih, duet Pak Cari kalian Jogliting. Nah, Mbah Cari. Oh, Pak Cari. Oke, pun nek tuku blangkon pun 3 taun kepungkur lho. Oh iya. Ngantek saiki ku blangkone kecilian. Nggih. Kagem masyarakat Jiwut khususipun Pak Kepala Desa kalian sedaya perangkatipun matur sembah nuwun. Nah, niki. Nah, menika ugi wonten. Nggih. Nah, sik wonten malih. Nah. He, assalamualaikum Pak Dalang Kangkong. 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 Tulisane Kangkong ya. Pancen yo bentuke kaya kangkong. Pak Kangkong iki tegese Pak Kangko, modele kaya kingkong berarti. Iya. Aduh. Campursari. Dwija Laras. Sewu Kutha Pantai Klayar Tanjung Perak kanca mesra istimewa kanggo Riko nguber welas. Iki kon tuku kaset lho iki menan.
kicang. Wah, heram lho. Ngeten Pak. Kok iso ngono kok ya Mbok dadi disi. Sane ngono kuwi. Bayo tangan. Bayo dadi gua kene. Kok dadi disi. Eh, tayub campur sari, selendang biru ande-ande lumut Joko Mlarat, Mister Mendem Caping Gunung, Blitar Kuto Kawentar, terus Janur Kuning, terima kasih. Wah, jan kok nanggap toprak. Iki iki jan cara kaset pitano wolak-walik. Wah, jane ya tenan kok ya kae sak menit. Tenan aku ora gawe-gawe kok njaluk lagu akeh rokok sitok ya ora. Janes. Ya ngene iki wong sing peduli karo budaya kok iso. Apa? Terima kasih. Soko sapa ya ora cetho itu lah ya. Iki lho. Pak Jawuk lho. Jiwot dan jawok. Woi kita yang ganteng matamu rusak. Lah tulisannya yang deledek lho. Jiwot kuning. Gih, herek reketek. Lawangnya mengatakan. Reketek lah. Wah Pak Supriyono, RT Luru, RW Luru. Pak Supriyono. Guys, asak gaduk-gaduk pun makin dipun pinangkani. Oke. Anggunake pesindan penjenan Gus. Siap. Iki yo ana sing nyuwun lumantar WA Mas. Iki dulur kula lanang anggota dewan wonten ing Tulung Agung. Sinten menika? Mas Agus. Eh Mas Agus. Mas Agus Tulung Agung. Insyaallah minjang wayangan tanggal 27 wonten daleme Mas Agus. Siap Mas Agus nggih. 27 September. Mriko September. Nggih. Teng anu Tulung Agung to? Heeh. Mesti gondang. Kauman. Lah iya Kauman ki lore gondang. Heeh. Etane. Cedak. Cedak karo sapa? Kali kula. Lah kowe nang ndi? Double. Engko ya jame ditoto ning pintunge ngono. Oh iya. Jame ditoto. Cedak. Awake dhewe ning Pakel, kono ning Kauman. Aduh, cocok kuwi. Iki enek BBM iki. Kaya si usum. Allah. WhatsApp wong Bluetooth e ra usum diganti sarkit tok iso. WA, HP sing ngene iki WA ra enek. Kena EBC. Weh, kilo, ramai. WA kau so, ganti. Saya ke Bluetooth ganti sarkit kui. HP kui semak 3310 gitu. Oh, ganti pun mas mule. Betul cerita nih ki. Belanok. Dia cuma takon rego kau pakai. Oh, alah. Takon rego ya diwaco nih kini. Betul. Eh, kang tipe daulat sinten Gus. Sawa sinten saya. Isna. Kini saya kau lagi ngelirik Rono mengidul. Oh, ya ki hasil bitar ki. Bitar nih. Wah, juragan pitik bebek nih. Penak iki kowe mbiyen rabi iki mulya kowe. Mulyane nggo ndi? Ha juragan pitik to. Heeh. Ha kowe lagi mulih kok tanggapan lehmu melawak tawani langsung no kowe. Piye? Waduh ayah aja kluthuk rawuh. Anu ngersakken dadan apa pupu? Seneng ora kowe ndi? Yo lek pas dodok pupu enek. Terus? Lek pas aku Mas Jongri teko. Nyen pangapunten. Nyapa, Dik? Dodok kalih pupu pun tek, Mas. Lah kari apa? Arek brutu. Tuh jeleput ya. Era masalah kene iki. Butuh vitamin. Nggih, wilajeng dalu. Eh, ora tadi cucuk. Aku ngelis. Ora. Kok bisa gajah iki? Cantik ku mbok idek. Gajah to. Iki jane sinden mau kudane lho. Seto. Seto, sorry Mas ya. Yo ala. Pai yo like lo, contone telon druwo ya iki. Sikil iso kaya kincir. Ora, wong ora kepidak kaya gayamu kaya ngono, sia-sia men lo karo aku. Ora kepidak piye wong, sumpah. Kurang apa? Aku iki kurang. Jane aku iki kurang apa, Mas? Eh? Aku iki kurang apa? Sampeyan njaluk mangan yo tak gaene mangan. Sampeyan njaluk mangan yo tak gaene mangan. Mangan yo mangan, tapi lek mung nyugi ra cethok. Ora cethok piye? Aku pesen lele penyet. Terus ngambel. Enak sambelnya ya enak tuh. Enak sambel enak jadi sambel entah lele kau blumbang di ciduk tumpang nelayah baru tak makan matel cangkemku sekto aku kiper ya mana karo kongkonanmu tau Mas jalu amu lah sarwontah ya kaya ngono sarwontah lombok entah bawang entah tomat entah tapi lele ya mateng kucul kayak begini lele entah buat tempat saya jadi istri solikah ya ngono kuih lo Mas mana karo omongannya bojo weh gue rasih itu solikah ini solikin uang kok uang karo uang bedok takkan masak kangkung umumnya lah kayak Mbak Dwi. Iye. Kangkung diketoki. Ora, kangkung kok blubang, Mbak. Rek.
pun cemplung nih gini dandang bareng tak pangan dewo tapi tak pangan malah kayak ngebelin layak kan gak pangan ini gini kita amun kita amun kita amun mas mas anu gus gus iya jok janipun kluduk beten kroso apa? Wong wedok ki lak paling bisa nyimpen perasaan nyimpen wadi ya. Arpo seneng arpo setia arpo perhatian sok kalo ki dimpet ning dalam hati nurani yang paling dalam jane ki setia ya setia tenan perhatian ya perhatian tenan niki kali kluduk nulek aku ki setia tenan lho mas aku ki lek duwe bojo jan setia tenanan aku ra ngapusi senajan to kowe adoh senajan to mak aku adoh karo bojoku kowe mangan paribasan mangan ki lho nek piring kuwi lho enek gambare Mas Kluthuk ketok rupane Kluthuk ketok rupane Mas Kluthuk iki lho sangke cintaku karo sampeyan lho Mas rungokno lambemu rungok ra ya ya tak idoni lho iki rungokno eh ora lho jiwitamu iki rungokno to Mas aku jangan ya Mas ya ngudeg jangan kuwi lho nek duduwe kuwi sing kimplah-kimplah kuwi mau enek fotomu lho Mas sampe cintaku karo sampeyan kuwi lho Mas aku lek wae ngono ya kelingan tekmu sing kimplah-kimplah iki kok aku mangan kuareken Mas heeh ning mburi iya ning kandang cedak kandang kuwi mau aku ndodok lah nek banyu dodokanku kuwi mau lho Mas ya enek gambarmu lho Mas pancen kita rupaku kaya telek kita biacok nah ngono jane mas aku ki pancen setia tenanan karo sampean aku ki karo bojo ki setia ngono kuwi nek kowe gandeng ngono kuwi kudune ya tembangmu sing tembang gandrung aku karo pamane wong yen lagi gandrung ra peduli mledos e gunung nah ngono lho wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir nadyan randuwe duwe direwangi kridat kridit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro nah ngene lak ketok romantis to Gus yeah, romantis yeah. Tenan lho bojone iki ana carine Joko sing disejo bakale teko ana carine Rondo Rono rene akeh sing godha ana carine perawan enake ra karuan perawan rondo padha wae sing penting enek bolongane hei ya enek nyawane apa piye bolongane irung lambekan yo nyawa apa oh, klambi teles kenek keringet Gus Kangko keri-keri tur anget watu cilik arane krikil Mas Kludu oh wis arit porong rit wi iki ya kaya parikan kaya guseman lho watu cilik arane krikil Gus Kangko keri-keri neng sikil watu pecak arane kricak ning ning sapa ki ning Isna kuwi ngono keri-keri yen dipedak dipidak iya iya tempe garing jenenge kripik jok ludu kuwi ngono sak bungkus 1500 piye iki none neno nasu none pas nak lho kaya gosek lho delok ta wong gosek ka iso lho ora matuk klambi telas kena keringet Gus Kangko kuwi keri-keri tur anget ayo ayo duk tekono duk ya patu cilik arane kripik hei hei patu cilik kripik jenenge krikil gagal fokus krikil nah kowe kari-kari neng sikil watu pecah watu pecah arane kricak keri-keri nek dipidak terakhir bongkok tempe tipis arane kripik kowe kari-kari tur ape nananane nenenonino sreng sreng kripik kripik kuwi keri-keri tur ape lho tak kira liyane lho
Aku sing kotor ki pikiranmu lho. Malah sing regeti kowe kuwi. Lah nggih tak diresiki. Pripek ki kri-kri ter apik ki kon malang krik. Lho. Jajal lirik iki kan ora apik. Lho. Ka wong lirik iki. Napa? Kowe lek kowe wecut. Lah kowe karek nyedot teh sambat. Lah iya. Sing ketokne ora sambat. Tau pas ngono. Merdeka upacara kan karo ki upacara sak desa kuwi. Iya iya. Merdeka. Wah, urung dikerok to. Eleh, ora sak kaya ngono, wong sampean ki lho sing kok golek ya kelek. Hah? Ndek ngi. Ndek kamar. Ha to? Aku bar adus. Mukur kembenan tok. Sampeyan marmer ngusek ngusek kelekku ngono lho. Hah? Sing wedok. Kok iso saiki? Sing wedok barang iki modele kaya dikekne modele. Aku ki ora ngekekne Mas, aku ki kenyataan ngomongne kenyataan nek kene iki. Iya ning ngono ki aja mbok omongne ya ngisin-ngisin. Aku malah malu. Nyapo aku ora duwe isin lek babakan ngomong iki. Wes ora peduli aku dirungokne sapa-sapa ora peduli. Sik sik, kowe berarti aku ngimpi kowe. Nyapo? Piye? Sing musul-musul duduk aku kowe. Sapa? Bung Haryono. Oh ya, oh ya, Pak. Oh ya. Kowe nyapa? Tapuk ngene. Ora lho, ora. Iki mau ngomongne apa kok jog-joge Bu Haryono kuwi sapa? Bu Haryono ki sing kula tu kuwi wak bebek nang nggonmu. Walah iki tanggone sampean to, Mas. Alah. Alah gayamu lah. Tiwasan tak lekne lombok sing pedes. Gayamu lalina nak koclok kowe. Tembangipun menapa, Gus? Ya kuwatah sing dipundhut wonten Dewa Tresna ngubur welase titip kangen banyu langit. Lho aku arep ditenani lho, Jo. Pripun? Lah mongamu ki Pak Agus ki ngrungokne ning mirsani ning TV. Napa nggih? Kebeneran jurung enek lawake Mas Jo Kritis yo kluthuk tanpa ditelukur kon. Pitulukur napa niku? September. Aduh Mas, kula nun sewu. Kula September, Oktober, November, nun sewu Mas kula. Tanggalan siji nganti 30 penuh niki. Kula jan blas gak tanggapan niku. Asem iki kok iso. Tepa akan gue. Yo amin. Tris, kayak mamu elek lho ya. Apa ya? Mobil mau apik melintas diacok ya. Tembangipun ingkang familiar wonten masyarakat. Nggih. Menika wonten banyu sing kebak barokah. Bener. Kuwi sing saka darani Banyuwangi. Banyu langit iki lho. Kok iso Banyuwangi iki lho? Banyu langit. Banyu akhir rasa mbok ombe mbok nggonmu biasane lak banyu cilik. Enek kek gang 12 nggonku enak to. Ngono. Cepi sak pinten, Mbak? Ya, ngono. Bung Har, Bung Haryon. Masih bersama Bung Har. Es jan latin es. Suro angin, angin singre ridu hati. Aja. Hei. Oh, mas. Ora yakin ukaramu lek nyanyi ora yakin. Aja terlalu mbok gawe desah. Pakailah tekankan power untuk orientasi bahasa aja. So, ngono ki. Marah dintai ka lho, kluthuk. Ngopo yo enek dilikiti karo Bu Haryono. Mu enek-enek. Wae lah yo sing ngelikiti ki lah yo modele kaya Mas Kluthuk sampean ngono yo pas. Mosok yo wedok karo wedok. Oh. Kerine nek endi terusan? Oh iya makanya sama Denny tadi. Weko nek tak, weko ya. Sui-sui tak, makanya tahan. Omong-omong pedih kayak ganas. Ini mau ngomong nek ngene terus malah dikilikitik. Yuk, yuk, nyanyi. Weh, Kang tahan langsung nyumedot rokok. Coba Kang, coba. Yuk kita eh. Adik curu. Banyu langit. Yuk. Dwi Jolaras Banyu Langit Cak Klicik. Iya Cak Kluthuk Isna Santiknya Sapa Timur Mas Kangko. Apa kabar? Pak Yan ya Pak Yan. Suara angin, angin sing reri duati ngelingake liramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke elu ning pipi suwira wero senadyan mung ngono ngimpi nganemo ngalem ning jajaku tambah
kangen ning atiku ngalemo ning aku bendra adem kesiram hujan ning jalu banyu langit sing ono duwe kayanya watu gede kalingan bendunge udan welasono atine wong sing kasmaran setyo janji seprene tansa kelingan adume gunung rapi morgo melu krungu suaramu ngomong ke opo adume gunung rapi morgo sineng lagen mono seri Yogyakarta wijo laras musika Indonesia ono mbak Isna cak klitik rawai Jomania. Oke, kanca-kanca komunitas. Janjine lunga nirang ati suwe-suwe, pamit esok lungane rang ati suwe. Janjine lunga rang ati mene suwe ne, nang ati nganti kapan tak tekane. Krimis telepono tapi iki seruning jojo petra kare ngekejansi ora rame sekene kenku resani nganti kapan aku ora bisa lali ajome gunung merapi purba suaramu ngomong ke opo ajame gunung rapi purba sining adat monosari Yogyakarta janjine lungane rang ati suwe-suwe pamit esok lungane rang ati jatine lunga rang ati suwene suwene nganti kapan tak entengi saiki ayo yo kita goyang lagi bersama di kelas tangguh enak eramu ada Pak Isna ada Mas Rini. Terima kasih. Cantiknya Indonesia ada Mbak Isna Purbaya bersama Bung Haryanto. Mak cange. Dalam Mas Jo. Nuhoni kalau wau pitungkas saking menyanipun Mbak Lura. Nggih. Wonten sesulih saking menyanipun Mbah Cari. Mbah Cari. Nggih. Krana kersa renan penggalih Dono Swanten dipun paringi panggenan ingkang mirgantara. Oke, siap Mbak Carek timbali munggah. Monggo Mbak Carek. Heeh, monggo Mbak Carek, tak mringi, Mbak. Ya. Yuk Mas, nyuwun cepete Mas. Yuk. Kanca-kanca dicel laras. Mbak Carek monggo. Dah Mbah Cari. Pon kesanipun, kesanipun Mbah. Pon Mbah, pon Mbah. Aduh, ruwet. Betul. Ruwet kabel yang betul napa-napa sih, beteng beteng ruwet uripe mohon. Iya, nek ruwet uripe ke larung-larung. Oke. Wong niku sasmita iki Mas Cari. Dawuh Mbah Cari. Sampeyan mah ya wis nyedot.
sampun kaya nyolong nek sapa nggih kula nggih nyolong nek niki dulur lanang dulur lanang masa ning kandang pitik mburi lenyung wedhut ngene wis ayu sampun kula ditimbali karo Pak Dalang nggih kula wau sithik kula sedhet tipe kleru sing kula sedhet tak lho apa sing kula sedhet tak kula dhewe niku maksude rokok kula dhewe wonten Mbah Carik nggih tetep bernuansa campur sari ya campur sari moga Mbah Carik wonten tengah kersane pun tengah diapit nggih kula detek Mas kersanipun kapundhut gambaripun terus keluarga ingkang wonten luar negeri menika lak streaming terus kagungan family yang di luar negeri Hongkong, Taiwan, Singapura, Malaysia, Arab Saudi. Oh. Menika saged mirsani. Tanugi salam kula dumateng sedaya warga masyarakat Blitar. Ya. Telumpu, Balapan, Manggar, Tanugi Jati Turi, Kelurahan Blitar menika salam kula kagem sedaya mugi-mugi pagelaran ing dalem menika wonten ing desa Jiwut. Mugi-mugi dados panglipur sepenjalan sedaya. Amin. Tembangipun tetep tetep nomor. Kanggo kowe. Wong ngefan karo sampean kudune lagune sampean. Nggih, matur nuwun. Bringos kaya garut kaca. Bringos kepri wong mrongos. Engko dituntun Mas ya. Dituntun. Lho, dituntun setruk napa pripun? Dituntun ki. Sampean kapan rencana setruk? Dituntun iki karena beliaunya itu ndak bisa sok kelono laline. Dituntun ukarane kuwi lho. Dabing. Pokoke di ngono lah. Sendika dawuh, Mbak Tarik, Mbak Sandi. Oke, kanggo kowe. Yuk, monggo. Warga masyarakat Desa Jiwut dan sekitarnya. Amin. Iki akeh pemirsa ingkang saka luar Desa Jiwut. Kelerasan. Gambare jenengan diti ning ngono. Ning ngarep kuwi. Cah cilik-cilik nangis kabeh. Lho. Lah kok saged. Iki lho terutama lho Mas. Kita kok mboten wedi to gila kita. Oh gila. Engke lha niku gambare monteng ngene omah suge-suge kathah niki. Heeh, tipe wajang karo Pak Kepala Desa. Jangan mendekat ada anjing galak. Yo nyanyi salah ndredeg. Ya, rae koyo buldog padahal. Kagok kowe sarengan kalian Mbah Carik wonten ing tlatah desa Jiwut berpacu dalam melodi. Cari happy tenan nek bengi iki. Iya, Pak. Konjuk dumateng para karang taruna, cari para juru ladi sembah nuwun. Sregep Pak RT ku. Estu Pak RT, Pak RW, Pak Mudin, Pak Sun. Apa kowe sak mestine kowe urip kaya ngene barengan karo kowe urip sak menine sampeyan kepedro kowe kono yen kowe tresno aku rebloyo ra ono wong liya liya. Mas Widi spesial Mas Kaligo Mbak Putri konco-konco ICB Blitar ICB aku neng kowe sing ana neng kono aku ra kandang sama bisa ketompo saben ngabari kowe mesti loro ati aku ra ngerti kodo sopo sing nyalari. Salam kanca-kanca sekitar Dalang Blitar. Oke, Rio, Pak Kangko. Oke. Pak Yanto. Mas
Mas Redi, Pak Joko, Pak Joko, Mas Wadono, Pak Waras, Sugeng Mirsani. Apa we gak mesti nih duwe ore koyongi barengan karo kowe ure sampeninane sampet kepeto kowe kono yen kowe tresno aku percaya ora ono priya liya. Go aku mongkono mongko bisa ketompo saben ngabari kowe mesti loro ati aku ra ngerti mergo sapa sing nyalari Rijon Arab Indonesia ojo arso piro. Satu lagi wacale yo. Gowe lan aku wis sumpah janji ora bakal godha ati. Namun sawiji sing nang jero ati wis nakui yo monggo we sing tresnani. Matur suwun Mas Klitik. Pacare sembah nuwun. Suwun Mas Tutus. Monggo kelas. Siap, siap sembah nuwun pacare. Ah, wilijeng wilijeng sehat. Amin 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 amin. Wah, dan. Kepara nyata punggawa-punggawa ing kapranatan bisa jiwut anggenipun ngrasuk kabudayan luar biasa. Nggih Mas. Nggih, nggih, nggih. Iso nyanyi kabeh merga kula sapa. Kape. Boten. Boten. Mas Jo? Nggih. Aku tak nuntukne lakon sik perang sedelok engko gojek neh nggon gara-gara ya, Mas. Sedelok dawuh Mas Kang. Dadi ming perang perang tok gojek ngoten. Nggih. Nana-nana. Kapranangeng mungkaring poncong rio liryo mani ang lakar diri